Ya wis ora apa-apa arang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Woi. Rene le. Ah nyetak botoe. Wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo ya dandan kaya aku ro kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyithak gendheng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Heeh, piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pepunden sing lenggah ning kewagon kene. Siap. Heeh. Oh, emang kari manut aku. Ha iya. Tetembangan sediani gamelan didol apa? Ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketoke nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan terus. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi, saiki wis tak lumpukke gamelan wis tak lumpukke pirang-pirang galuk. Mung tak krukupi nang omah. Lah ganti iso kapan, Truk? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono apa gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh iya. Mesake gamelan sing iki. Heeh. Ki nek carane menungsa wis nganti tulung-tulung lho, Truk. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono, pindah kene pindah kono, tutuki terus. Ha iya. Mongko leno tuntuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Heeh. Ya ora apa-apa arang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh, heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki, tutuk-tutuk nganti larase medun. Heeh. Iki dilangi. Ora penak nggo omongan. Heeh. Nek iso ki dilangi, endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih, isih. Kuwi ngopo ya, Gong? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento athok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Le. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya le mule gawe son ya sak kayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ha iya ning ora kemakluman banget. Heeh. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok kon nembang, Truk? Sinden. Ha iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok aku ki wangsulan atos ya ora. Ya sinden eneng 0 4 6 7 8 8. Sing ora menyang sapa iki? Mbak Wahyu. Heeh. Orisa. Iya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben ra apa-apa, wis ben ra apa-apa, wis ben ra apa-apa. Ora tau benake aku tak ngenene terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Ah luweh. Ya. Alon-alon, heeh. Kemarang sapa sing arep nyekatra? Iki eneng pamundutan, Reng. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jenenge iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendhinge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu kuwi. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ha kowe gendhinge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki Nawala disuwun Mbak Tiwi. Wah, iya iki pancen lagi tak kepengin tak apa di kanu diumbul iki Orson. Orbit. Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo. Yo, Mbak Tiwi, medhun, Mbak. Heeh, oh, penonton iso tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jane arep ngetoke bahan-bahan, oh bahan ora usah ditoke engko dijebloki wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Center, center dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyandra karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki wis ngerti nek Tatin ki galak. Heeh. Nek Elisa ki pancen arep dikek apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Heeh. Net. Ah. Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumi Rotawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas, angayam wana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung klungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumi Rotawu. Kula niku jane ming kok kaya ora mentala. Nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndoro-ndoro kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kengraka ing Jodipati miwah sinuwun Ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wahyu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sakpiturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten Bumi Rotawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhakake kanugrahan winastan wahyu setya wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku wahyu pujangga. Sinten ingkang kedunungan wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi wahyu setya wacana menika kala wau Ndara. Miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar ong Tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari wangsa katiga. Ing waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa. Satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darma Kusuma. Awi mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten mboten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuriris eka balik. Om Kakang Rodo, menawi niki mboten pangling menika kadisuwanipun sukma wicara ingkang abyantarane ngarsa ulun Kakang. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadhak. Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Kresna padha kanthi raharja saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati. Tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara. Pukulun njumbuhaken lan sasmita ingkang sampun kula tampi. Bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika winastan Wahyu Setya Wacana. Mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika wahyu pujangga. Kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinampiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miyat langening kalangguhan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Mata Indrawati. Bila sowan wonten ing kayiwangan nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang wis sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah. Midhanget aturipun Nata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga uncat saking kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantha anut gegolonganing kodrate dhewe-dhewe. Kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana. Mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli uncat sak temene wahyu wis ulun sengker. Madyane ngangganing pukulun Bathara Guru ya ulun pribadi nanging samangka teka uncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna. Pripun, Di? Kakang Narada, kula mboten saged matur menapa-menapa. Jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Hyang Maha Nasa. Wah, dalah Kresna sampun kekayalan sowan dhateng kayiwangan. Ewa dene wayun cacengganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampan menika, Kakang. Bumi goncang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiladal nganti diubeng-ubengi karo playuning wahyu setya wacana. Setemene aku wis krasa nanging ya sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang wahyu iso kecekel lan iso mapan nang angganing Nata Ndrawati. Wadene ora aku wis nglenggana lho. Ora paring Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragota mongko adat ingkang lupi wis wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragota mesti ora keri gajah puspa denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Weh dalah. Tanggap Nata Ndrawati. Nalika semanten wis wininga bilih menika panjalmaning mengsa. Sigra banting sumping wujud Nata Ndrawati. Yai Babu, Yai Babu. Tripolo Dewa Narpati tuwinarek swara Kresna kalangkung tresnanira. Ing walah dalah Kresna. Lah kok siati mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun mboten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat nggone siati mbudidaya supaya iso pinanggih kelawan kadangku pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring ngadhawuh. Malah kepasang yogya katuji ngenudinipun Kakang ketemu kelawan Siadya ning papan kene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Siadya wis prisa nalika semana bapa Penemban Durna sowan ana negara Ngamarta bakal mboyong marang Siadya nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana utusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Siadya. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani nduwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih, sinuwun. Kula aturi mbangun miturut dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Yai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Menawi ngaten monggo Koko Prabu kula dherekaken kose supaya enggal rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa. Siadi manjinga gendhoga wae. Ngaten Koko Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu. ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing kung pilahing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Raden Sediwa. Ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita. Sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana. Tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwa. Mula tata-tata Raden, dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Hyang Maha ingkang aran Wahyu Setya Wacana. Satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak pirengake. Ha, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku e, Gong. Hah? Maratuwaku e. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok ndelok mesti mecucu. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk wong tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh, dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatriyan terus Kakang mbangun kasatriyanku. Sah. Sah ya, Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya, marai kene iki bingung lho golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar pripun? Lho, Koko Prabu Ndorowati kok tindak mrene? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjo. Iya, Sediwa tak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripik. Koko Prabu mbujung menapa? Ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa. Pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi. Siadi tindak ngendi? Iya, dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho, ngupaya kanugrahan? Inggih, wis entuk gawe. Sampun Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar naminipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sedewa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh. Ayo kondur ning Amarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Wonten dawuh Pandya Betari ngantos sumengkruh nanggen kula ngentosi paduka Pandya Betari. Kados ngenteni sileming Palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir, ora coba sawangen. Gendhoga ning ngarep aku iki. Kira-kira menemumu isine apa? Ah, kula piyambak mboten mangertos. Kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud Nata Mandura. Gampang banget nggone ngrimuk marang Nata Ndorowati. Wekasan Nata Ndorowati tak apusi takon mlebu jroning gendhoga dheweke wis mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Lho, menapa saestu menika istinipun Nata Ndorowati? Batobat-tobat, mula tak bukake tontonen Begawan Durna. Das pundi Pandya Betari, das pundi? Lho. Tobat, tobat. Lah kok arti ora digamana jroning gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kaya sempak. Durna ya ora krungu isine sumping. Ah, nek ngaten dipun apusi wae. Kresna kakangku. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya karo adimu lanang. Dewa, wonten dawuh Kang Mas. Minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajahi dening Kakang Semar. Dipol. Pripun? Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Amarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani Kang Mas. Ora. Wah, bagus. Sun junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah. Ning hitungen suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sapenake dhewe. Inggih. Wis entuk wahyu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa? Baleske. Oh, kene iki rawani bales nek aku sing ora sing bales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah? Tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wahyu aku sing nandingi. Inggih, ngestaken dawuh Kang Mas. Werkudara Dinata Ndarawati. Kowe goleki Kresna arep digawe apa? Kresna Bakal dadi pepalangku nggonku gawe Wahyu Setya Wacana. Leno mripatmu Wahyu Setya Wacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Kakang Semar kula ngwadi Nata Ndrawati. Ora usah ketemu Nata Ndrawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat, tobat panjenengane kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali, ayo bali bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngestokaken dawuh. Arsa madang jagat tumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Pun rampung. Iya. Pun lakon leh kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sediwa. Iya, Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe? Apa duwe? Ora duwe, ora duwe mbangun nggone wong liya. Iya. Sing wigati pun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura sudra ingkang rat suwuh brasta tengaping ora dharmastuti rahyung sami makarya rahyung samya pinanggi Ndara.